Saya yang tidak suka seperti itu. Kenapa? Iya, kenapa? Wong kok anduene ya korpret kuwi mau kok. Ya wong kae kira lahir batin ya. Lahir ning batine iki, Mbok. Lah ya mulane lahire ngono kuwi. Ayo ning lahirke kowe kok ngono kok. Ya diwiwiti. Yo. Podang kuning. Podang kuning. Ora. Ra iso. Ra iso perdite. Iso apa? Iso. Iso. Tak oper ya? Heeh. Tenan? Tenan ngono. Ndi? Ya mau. Pira? Ya. Pira? 200. Wah, terima sing 90 ah. Lah ngopo? Lah piye? Ora. Akeh iki lho. Kuwi jenenge ngelongi rezekimu. Ya, aku ikhlas. Ikhlas. Ikhlas kok mendonong. Ya, Kan sekarang matane lobok kok. Heeh. foto kok lobok iki piye? Bocah. Pasline entek. Ya. Nggih. Aku apa iki ya?